Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih wonten ing media pasinaon basa Jawa. Ing pepanggihan iki awake dhewe arep sinau ngenani materi iklan. Tetep sehat lan tetep semangat sinau basa Jawa. Apa wae kompetensi dasar lan indikator pembelajaran sing digayuh ing materi iki? Monggo bisa dideleng bareng-bareng ing tampilan layar. Apa to iklan iku? Bocah-bocah wis nate ngerti apa durung? Iklan yaiku kegiatan menehi informasi bebarang lan jasa sing nggunakake media massa online utawa offline kanggo nyampeake. Jenisé iklan iku maneka warna. Miturut isine, jenis iklan kapérang dadi 3. Sing kapisan, iklan ngopeni masyarakat. Iklan ngopeni masyarakat iku yaiku iklan sing duweni tujuan kanggo menehi katerangan utawa warta marang masyarakat. Tuladhane, iklan bebayaning rokok, iklan nyelametno lingkungan lan iklan narkoba. Iklan ngopeni masyarakat uga sering diarani iklan layanan masyarakat. Sing kapindho yaiku iklan masarno barang. Iklan masarno barang yaiku iklan kang kadhapuk kanthi tujuan supaya barang utawa jasa sing didol bisa payu. Tuladhane iklan barang kebutuhan padinan utawa kebutuhan pokok. Sing katelu yaiku wara-wara. Wara-wara minangka pengumuman sing tujuane kanggo golek kawigatene masyarakat. Nah, iki saperangan tuladhane iklan. Wonten iklan nawarno barang, sing nawarno jamu, banjur wara-wara lan iklan ngopeni masyarakat ngenani ngedohi virus corona. Kira-kira bocah-bocah wis paham napa dereng? Insyaallah wis sering nemoni iklan ing saben dinane. Jenis iklan ada dasar pigunane dibagi dadi 3. Sing nomor 1 iklan radio sing amung nggunakake swara. Sing kapindho iklan media cetak migunakake gambar lan tulisan. Lan sing nomor 3 iklan televisi nggunakake gambar, swara lan tulisan. Sabanjure ngenani struktur teks iklan. Struktur sing kapisan yaiku headline, sing kapindho sub headline lan amplifikasi. Headline iku minangka punjering tulisan lan diarani paling wigati amarga bisa kawaca dhisik dening para pamaos. Dene sub headline kudu medharake samubarang kang paling wigati marang pamaos ngenani barang sing ditawakake. Lan amplifikasi medharake utawa nerangake luwih runtut babagan produk utawa jasa kang ditawakake. Materi sabanjure yaiku ngenani kaidah panulisane iklan. Supaya bisa nulis iklan sing becik lan narik kawigaten, kudu nggatekake kaidah-kaidah panulisan supaya iklan sing digawe bisa narik kawigatene para pamaos. Kaidah panulisan sing nomor 1 yaiku iklan kang apik kudu cundhuk kanggo konsumen target lan ditulis nggunakake tembung kang cetha. Sing nomor 2 gunakake tembung kang bisa narik kawigaten. Sing nomor 3
Jalari rasa pengen weruh konsumen kanthi cara menehi kauntungan kan unik kanggo konsumen. Sing nomor 4, nggunakake frasa supaya konsumen langsung tumindak waktu iku. Bisa nggunakake tembung coba, download lan sapanunggalane. Lan sing nomor 5 yaiku nggunakake gambar kang selaras karo iklan kang ditawarake. Cukup sakmene materi sing iso tak andharake. Ketemu maneh ing materi liyane. Tetep semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.